Ini ngono yo ngono. Bature kerja malah dhek iki turu. Bater konkret ada isu lho. Kira kerja terus. Nek di banyune. Heh. Nek terus aku mbuk opo kowe? Pendek mulai jam 7. Lah Caca kan jam 3 pre anu kan apa? Pre itu saya kesel. Jam 5 kuwi terus pas iki Caca lho. Kan sopo sing sastra-sastra iki kuwi? Buh, paling ya jelas cah loro kuwi yang tayeng kuwi anu. Srak-srak-srak jedhek iki kongsi lho. Sapone anu karo gregeris kopi. Srak-srak-srak-srak. Terus burine anu kuwi bekas apa kayu-kayu tangga ini nggri kongsi to kuwi. Ada jual di Facebook. Hah? Engko nyangkeng buah panganan ayam wae piran wae Pak jual di Facebook. Cripik internasional. Gambarnya jaminan internasional. Cici tak, nah. Dang. Ayo dengar nama Pak Krim. Miring, jangan kenceng, kenceng kegantengan nih gua bang. Bujumu seraku nih gua. Miring. Masih wih, dong. Video gua gacekane. Enak ora? Mantap. Ayo. Harga jual. Aduh. Akan mangan iwak terong iki. Murah. Iya, kangkung. Ini terong sak wajan wonten dhewe. Iya, dicek lho dhewe. Kaya wong enak. Asem. Mung kon jumbune banyu karo tempe mati ben tok digondol. Kira sang ngombe we. Tali tipe kok kene ngendi? Hah? Tali tipe kok kene ngendi? Nang wadah kae.